kaha guru Ngaji teko Kecamatan Celoreng Banyuwangi meesok esok ngendoni kelakuane pasi klendeng polisi nang ruang penyidik unit lindungan anak Satreskrim Polres Banyuwangi. Sakmarine pirang-pirang dina nglakoni priksoan, wong lanang umur petang 48 tahun sing duwe yayasan sekolah SD iki langsung ditetepno dadi tersangka capul barek tim penyidik. Pelaku diwedek wesnya puli telumurte dhewe sing sikne umur Kelakuan pejate pelaku iki wis dilakono taun 2016 iko. Dipedhek korban wis dicapuli ping bolak-balik. Salehane dimingi-mingi duwe, motuse pelakunya buli murite yaiku mbarengi ngimingi mingi jene korban luweh pinter sekolah. Dirwi loro korban sing sik kelas SD iki dicapuli pelaku nang ruang kepala sekolah sing dadi panggon kerjane pelaku. Sawantara sisi korban diane dicapuli pas digonceng pelaku nggih Bronfite. Waka satter krim Polre AKP Barodin Hidayat ngomong kelakuan pucat iki dilakana wong lanang sing wis duwe putu iki Polai e dekne kegian film porno Perkora iki kebongkar Samarin salah siji wong tuane korban ngrepotna no kehatian singngenek anak iku nang posek celoring pirang-pirang tina kebongkur Perkara cappol anak iki sik terus hijjerani tim penyidik iki polae gak nutup kira-kira sik akeh korban liyane sing gak wani repot Teko kelakane iku Polisi jirat pelaku mare undang-undang lindungan anak sing inti manukumane paling akeh rong puluh tahun dipui. Handoko Kusumo, CTV.